Hebat. Hebat tenan. Hebat ngapa? Gayeng. Gayeng no. Gayeng. Apa sebabnya gayeng? Sebabnya gayeng ya ditanggap. Lah kok iso? Lah nek wong nanggap. Oh dadi misone gayeng iki mergo ditanggap. Mergo ditanggap. Iki ya iso gayeng mergo ana sound sisteme. Ora nek sound sisteme gayeng kok ngendi? Ya gayenge mergo nek solare. Lho, kok iso? Lah sound system ora nek solare apa duyoi? Lah nek solar ora nganggo diesel. Arep mbok adahi ngendi? Berarti sing gayeng kuwi sing adol. Adol diesel kalau adol. Iki mau awake dhewe lak royokan rene. Iya. Lah saiki ngene, bedhek-bedhekan sing kalah, sing menang iso duweni rene. Lah mati no kowe. Sing kalah gendong. Ayo. Kalah. Oh iya ya. Iki pisut ta? Iya. Ya menang kowe ta truk. Lah kowe drijili mau jempol kabeh ngono kok. Ayo, kok kene teko kono sing kalah gendong. Sangka garis iki. Garis iki teko garis kono. Teko kono. Mati le. Wis sik. Urip nang donya rong patek suwe kok. Apa? Pitik walik sapa kebon? Nanas. Nanas. Pitik walik. Pitik walik sapa kebon iki? Nanas. Nanas toh. Nanas. Ora pitik golek pangan ngono kek. Nanas. Ku ki nanas. Heeh. Iya. Ngentut. Ora. Katok suwek, Kak. Katok suwek. Katok suwek ki empuk. Nah, iya. Oh, ki udu kentut ngono ta? Katoke suwek. Oh, katok suwek suarane ngono kuwi ta? Heeh. Iya. Mati kowe le. Apa? Sego sekepel dirubung semut. Salah. Salah. Aku tek kalah terus to iki. Salah. Sego sekepel rubung semut. Salah. Gak sego mambu to kowe? Ora, salah. Oh, salah to. Salah. Modar tani aku. Nah. Wong glagapen Udu genah ki. Botol kecemplung banyu. Botol kecemplung banyu. Unine piye? Kuwi udu wong glagapen ngono ta? Botol kecemplung banyu. Oh iya. Sugok ling yu. Apa? Ra iso kowe? Gak iso. Asune jegok malinge mlayu. Apa mau? Sugok ling yu. Asune jegok. Asune jegok malinge mlayu. Mlayune ngidul apa ngalor? Ngidul. Ngetan. Mosok ngetan? Ngetan mosok? Asune wedok apa lanang? Lanang. Wedok. Bisa to caki? Piye carane aku digendong no? Ya. Asune jenenge sapa? Pleki. Duduk. Moli. Duduk. Nopi. Duduk. Lha apa? Saimin. Masuk kira jenenge Saimin. Enak. Endi? Tanggaku mbudhe kira anggene makani Saimin. Kira kayak kacamata barang ya ana. Sakar ngono. Golek pangan kok gendong abote ra mekakat. Kaya ngene iki. Santai wae. Pak Bambang. Nggih. Iki penyanyine Dek Devi genti. sapa? Devi. Devi sing saka Tawangmangu. Tawangmangu. Kota Dingin, Karanganyar. Ya. Yo dolan nandangkon Batu Hitam lantae pintu bakal jem ning alun-alun. Aku seneng iki nggon iki metu enek lagune iki lho Mas. Heeh. Lagune film. Jenenge apa kuwi mau? Dolanan dakon. Lah, Watu item cacahe pitu. Mari jem. Kowe iki ora iso ora. Lah yo ngono kuwi. Sing nyanyi kae lho Adik. Ayo Dik. Adik kok nyanyi. Dik, nyanyi Dik. Dek Saimin. Ciro lu. Yo dolanan dakon. Watu item cacahe pitu. Mbah mari jem nang alun-alun. Lun. Kowe sing nyenggaki ya. Yo dolanan dakon. Bisa. Enak, bisa. Watu item. Pinter ya. Cacahe pitu. Mbah Poni jem. Bisa ya saiki. Neng alun-alun. Lun pinter ya.
Tenan sah. Nek ora ngati-ati kepleset bahaya lho. Tenan. Kuwi tak lagu dolanan. Lagu cah cilik-cilik zaman aku, kanca-kanca cilik iki lagune. Ijek enek tunggale. Apa lagune? Sore-sore tuku lenga nyangking botol kanca. Iya. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pelem. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Tumo kathok klelar-kleler ana rambut jempol. Horor men to, Mas? Oh, kok horor kuwi wong terusane ngono kok horor. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yen gondilat ora apik teman. Loh. Tenan iki kudu bahaya iki nek ora. Bahaya. Ora kemalaman bahaya iki. Depi dalem. Ki penyuwunan mau. Dawuh kok Pak Bambang? Heeh. Janji suci. Janji suci. Janji suci kok Dek Nurul. Mesti ra iso mesti. Ora. Nah, janji suci wae kok ra iso. Sing piye to, Gampang. Mas? Pertama sing piye? Janji suci penekno blimbing kuwi. Kleru. Ora kuwi. Kuwi sing volume pira ta? Sing dikersake Pak Bambang iki janji suci sing ngene iki. Sing piye? Janji suci asale saka telo. Kuwi gethuk. Gethuk. Janji suci sing volume 3 mbok Volume menawa. 3 piye? Janji suci si putri sinden panggung ngono. Iki penyuwunan Pak Tono. J. Ana pahlawan Ronggolawe iki si Uning. Si Uning. Karo resepsi. Si Uning ya, Mas. Saking Pak Tono nyuwun ngulek tayub. Tayub. garap tayub. Garap tayub. Kanca-kanca tokek sekar mayang nganggo bawa apa ora? Ora ya, tayub. Cek cek cek. Cek cek cek. gentak gentung. Aku mas. Tung gentak gentung. Mantep ngono lho Mas. Sing mantep Mas. Tung gentak gentung. Mbok sing kompak ngono lho kok ya. Sak grup kok ya. Keganjel weteng ngono. Coba kowe coba. Wong ki apa-apa tembunge. Coba. Pangapunten Mas. Nah, tung gentak gentung Mas. Ya ngene iki lho Mas. Oh. Tung gentak gentung. Gede-gede. Gitu Mas. Nafsu jaran tenaga pitik. Kowe manggonmu ning ndi? Nang kene. Coba. Ngene carane iki Mas. Lho, Dik, lho. Si Mas. Lancar. Lancar.
Makasih lho, Mas. Sih, Mas. Mas tuh gentak-gentung ya. Sampai mau jamur to, Mas. Terus niku ya su. Kok Iye, ya jer basuki mawa beya. Ora mudeng. Kake wong tipis. gede sawer kok ngene Alah, dhewe. utang sik. Mas, utang ya. Mas, ya. Engko iki akalmu ora duwe kok. Mas. Mas, iki melu nabuh, Mas. Lah wong sing Lah sing mbok kendang tok lho, Mas. Liyane yo meri kok yo. Dum calure ya, Mas. Tuh gentak itu. Entekno donyamu to. Kowe yo melu. Ora itu kene kok. Kowe yo melu kabeh. Ya ngerti. Sisanke. Dum sak kanca. Sisanke. Itu gentak itu. Nah, sisanke. Sik rene sik Iya, Mas. lapor Pak Bambang. Iya. Pak telas. Ayo, Mas. Kurang penak, Mas. Kok ora penak ngono to, Mas? Wong ora iso nuthuk kok. Nuthuk ki alon-alon wae iso lho. Ngene ngerti-ngerti iso mathuk kuwi iso nuthuk penak kok lho ngene. Lho, alon-alon. Omong dimatke senanan. Oh. Ngantuk. Lah, urung tekan gone kok metu iki piye? Meleset. Angel men ngene kok. Maju meneh, Nduk. Yo, tayubke. Catatan. Ya lagune iki apa? Apa iki? Sri Uning kok iso teko catetan iki. Tuwe Mbak sisan ngono. Sri Uning. Tresnan. Oh,